Puluhan mbok ndewor awan mang ngrutuk kantor salah siji koperasi nduk Kecamatan Solokuro Lamongan. Mbok-mbok ndewor iki njaluk koperasi mbalekno dhuwit sing wis disetorno karo nasabah. Polahe gak ono sing nemoni, mbok-mbok ndewor iki akhire nyegel koperasi iku. Petang puluhan mbok ndewor teko pirang-pirang desa nduk Kecamatan Solokuro Lamongan. Awan mang ngrutuk kantor Koperasi Jasa Bina Kencana Nusantara sing ana nduk Desa Takerharjo Kecamatan Solokuro. Mbok-mbok ndewor iki njaluk pimpinane koperasi balekno dhuwit deposit nasabah koperasi. Emane tepak diparani pimpinane koperasi jenenge Mas Bukin gak ana nduk kantore. Masio wis dienteni sampai 2 jam gak ono pimpinan koperasi sing gelem nemoni. Nasabah sing beber aksi mek ditemoni karo loro pegawai mbarek satpam koperasi. Gak terima, mbok-mbok ndewor iki marani omahe Mas Bukin sing ono nduk mburine kantor koperasi. Emane sing diteleki yo gak ketemon. Mbok-mbok ndewor iki beber aksi njaluk dhuwit deposite nduk koperasi dibalekno. Salah sijine Mahbubatul Ulah. Dhewe wis deposit 50 yuta repes nang koperasi sampai dhewe dadi pegawai nduk koperasi kuno. Tepak kapene metu dhewe yo niat narik duite. Tapi karo pimpinan koperasi ijazah ditahan mbarek dikongkon bayar 50 yuta repes sing dadi jaminan. Indah kuasa hukume nasabah koperasi njlentrekno. Aksi iki dilakoni polahe nasabah digawe ruwet tepak kapene narik duite. Jare Indah, duit nasabah sing didepositno nduk koperasi wis ono meh 1 miliar repes. Mbok-mbok ndewor iki ngencim, nek seminggu iki gak ono respon teko pimpinan koperasi, nasabah bakal nggawe repotan nang Polres Lamongan. Sadurunge mulih, mbok-mbok ndewor iki yo nyegel kantor koperasi nggawe kertas poster sing digawe aksi. Zulkifli Zakaria, JTV.